Ayo, duwe bedhean. Ayo. Aku wis duwe sapi Brahman sing gedhe apane kandange, kae wis duwe sampean. Perkara kewan kowe gedhe-gedhe to senamu. Aku cilik ae. Apa? Manuk apa? Sing awet ning dhuwur. Manuk sing awet. Manuk apa? Sing awet mabur ning dhuwur. Manukku ya awet ning dhuwur. Lho, satu kok. Manukku dikuku nang omah kok. Aku duwe dekuku. Yo ya malah asosiasine. Manuk terbang, manuk. Perkutut. Jare sapa? Derkuku. Enggak, Perkutut. Derkuku. Kudu. Apa? Nakmu paling pret. Kudu. Apa? Manuk sing betawen ning dhuwur, mabure manuke pilot. Manuk apa? Manuke pilot. Perkara Lek urung lendeng urung medhus. Maksudnya Pak Pilot iki nggawa manuk, momot manuk. Perkara manuk. Gak oleh ngono iki. Timbangan ana nek jedhe anu yo.